Weh, apa kuwi? Apa ya iki? Gedhe, dawa, alus, pucuke nyeleneh, nek didemek. Kok ngene to suarane? Aneh banget lho iki. Kenting banget suarane, kaya adegan Jepang. Barang apa to ki? Atos, kaku, alus, tur dawa. Pucuke nek gulone. Kowe wingi coli yo. Rupamu katon kaya gatel, gales. Kowe esuk sore awan bengi ya coli wae. Aku gak coli mek ngelucu. Wis tuwa sing dibahas coli. Cipruk. Aku wingi ndotor nang kono. Aku ya ndoblong nang kono. Aduh, mampu simpuan. Telek kuwi imploken. Hehe. Yakin jibrat kuwi. Jamu cap jempol. Nyocok bantol. Mambu sempak to, Pak. Pancen kuwi persen cawetku. Basin. Atuh, piye? Gatel tenan. Ulo dadak ngembik. Diarani kirik ya ora pantes. Kene kowe. Wih. Lho. Wih. Modar kowe. Makhluk apa to iki suarane aneh banget.